Bismillahirrahmanirrahim. Tibyanu mulahadatil muwahhid wal mulhid fi dzikrillah. Menggambelangkan, tibyan maknani. Menggambelangkan itu mempertegas, memperjelas perbedaan mulakhadohnya, mulakhadoh pengliriknya, asosiasinya. Orang yang muwahhid dengan orang yang mulhid di dalam zikir la ilaha illallah. Orang yang muwahhid asyiddiqun di dalam makom martabat yang ketiga, yaitu la maujuda illallah, berasosiasi, memberi makna la ilaha illallah, la maujuda illallah. Mulhid juga demikian, mengucapkan la ilaha illallah, la maujuda illallah. Padha lek maknani, lek ngomong sing wujud iki Gusti Allah tok til. Antarane orang yang muwahhid, antara orang yang mulhid sama dalam kata-katanya. Tapi yang membedakan antara muwahhid dan mulhid di dalam asosiasinya. Apa asosiasinya? Kemarin dikatakan wal muwahhidun asiddiqun ayan fauna wujudal kainat fi martabatil fana wa yusbitunal wujud al haqqa subhanahu wa ta'ala fi martabatil baqa. Orang-orang yang muwahhid, yang siddiqun, ketika tidak melihat segala perkara yang maujud sebab tenggelam fana niku, beliau menafikan gak ada perkara sing maujud. Tapi ketika di dalam waktu bakok, dalam waktu bakok di awak ngrasa enek, beliau niku netepno wujude Gusti Allah al-haq. Artinya ketika berwujud al-haq di dalam martabatil fana, martabatil fana itu melihat dari segala apapun yang nanti tidak ada, yang rusak itu tidak dianggap maujud. Maka beliau katakan tidak ada kainat semuanya, karena ujung-ujungnya yo nggak enek, hakikatnya nggak enek. Manusia ini karena martabatul fana tidak dianggap ada, asalnya nggak ada, terus muncul. Setelahnya muncul terus akhirnya ya gak enek. Perkara yang sementara yang akan tidak ada dianggap tidak ada, yang akan hilang dianggap tidak ada. Maka katakan rumah ini rumahnya Zaid, bukan rumahnya tamu. Nah ini, walaupun di sana itu ada tamu, kenapa? Karena tamu akan hilang. Penghuninya siapa ini? Oh, iki enggak, itu asli, itu tamu lho ngoten lho. Saliyane Gusti Allah niki kabeh tamu. Dan hanya sebentar sekali, sediluk banget, Pak. Saestu mek sediluk banget. Apalagi musim corona kaya ngeten iki, aduh. Kapan dadi kongkon mulih. Lah nggih. Jan gampang ndang dikongkon mulih. Lah sakniki paling banter sakniki ya 70 80 niku pun sekene. Ngono lho, tamu sangat-sangat sedikit.
Lah sing wujud bakok dari kan awali bisa sing wujud hakiki anu bakok ya Gusti Allah tadil. Kullu syai'in halikun illal wajah. Artinya bukan mengatakan perkara sing maujud yang semacam ini tidak ada, tapi tidak dianggap ada disebabkan hanya bayangan akan hilang. Dengan hilangnya matahari, bayangan hilang. Tapi wujud dari sisi yang bako artinya yang tidak pernah hilang, yang hakiki niku adalah Allah. Niku lek cara di sing duwe ayang-ayang. Jadi niki lek menurut pandangan wahid. Jadi pandangan wahid itu yang wujud hakiki sing duwe ayang-ayang itu enggak wujud hakiki, hilang dinisbatno karo sing duwe ayang-ayang. Dan wa'adzal qaul walitikot hakun inda alil haqiqah wa siratullahul mustaqim. Ini ikut yang semacam ini yang benar. Jangan dikatakan bahwa makhluk tidak ada, berarti yang ada Allah, akhirnya sampai tuding iki Allah, iki Allah. Lain itu nanti. Ngaten. Wa annal mulhidin lan temestune wong kang mlempeng azindikin. Kang bangsa zindik itu zaman setelah Nabi Muhammad. Kalau zaman Nabi Muhammad disebut dengan munafik. Zindik itu pakaiannya sandangan Islam. Kata-katanya Allah gini. Tapi batinnya kafir. Iku yuriduna padha ngarepaken sapa mulhidin wala yulahiduna lan ora padha berasosiasi. Ngelirik niku. Ngelirik di dalam hati min hadil kalimati thayyibati sangi kalimah kang bagus. Niku kalimat thayyibah wal baladu thayyib. La ilaha illallah. Orang ngarepaken anal wujudal kainati temen sedune wujude pira-pira perkara kang wujud kulahya sakabane kainat iku zillun majasiyun gur ayang-ayang kang bangsa majasi sarabiyun kang bangsa ndok amun-amun binisbati kelawan den nisbataken ni wujudil haqqi subhanahu wa ta'ala kelawan den nisbataken maring wujude Gusti Allah kang hak subhanahu wa ta'ala. Mereka golongan mulhid yang zindik mengatakan la ilaha illallah, tidak pernah berasosiasi bahwa semua makhluk ini hanya sebagai bayangan. Semua makhluk ini sebagai fata morgana. Fata morgana itu dari jauhan kelihatan, didekati enggak ada. Lek wong biyen ngarani ndok amun-amun. Manusia itu fata morgana. Dari jauhan ada manusia tapi kamu dekati mana manusianya enggak ada. Ini bukan, ini tangannya manusia. Ini bukan, ini kepalanya manusia. Ini kakinya manusia, manusianya enggak ada kalau didekati. Masjid itu kalau dari jauhan ada didekatin ini. Oh ini tiangnya. Bukan masjid, ini tiangnya masjid. Ini, oh ini halamannya. Ini pengimamannya, masjidnya enggak ada didekatin. Sampai dari Malang masuk ke Blitar, mana Blitar? Kalau dari jauhan ada Blitar di sana, begitu masuk Salorejo, kayaknya tuan berasal Samben pun Salorejo pun sama tinggali di paling kan lapoh gaji, kayaknya. Loh ini loh,
dari jauhan ada, didekati nggak ada. Niku ndok amun-amun, patamurkan apapun. Karena wujudnya wujud murokab. Orang yang mulhid nggak mau mengatakan semacam ini. Kenapa? Fa inna zilla maqata mesune bayangan indaming dalam san ing dalam mungguhe mulhid iku la wujud ana wujud iku maujud la kodhe zilun aslan kelawan babar pisan. Menurut pandangan dari mulhid bayangan itu enggak ada sama sekali. Yang ada yang punya bayangan. Balkana bali ana apa sih bayangan iku yang haku dadi lebur wayat makhiru lan dadi ya lebur apa sih zil idza nusibain dalam marikana dan bangsaken apa zil sahibi zil kelan wong kang duweni ayangan wa utawi sahibu zil iku al wujud al haq wal wujud al haq subhanahu wa taala iku laisa ora ana apa sih wujud al haq iku laisa ora ana laisa bihi laisa ora ana pikiran men wujud al haq apa wujudun wujud illa fi dhimnil kainat yang ing dalem pawengkune kasimpene kainat kuliah sakabane kainat. Berarti menurut mulhid bayangan itu enggak ada, fata morgana itu enggak ada. Berarti niku lha dinisbataken nang pangeran. Wujud al-haq niku yang ada nggih wujude Gusti Allah di dalam tersimpan di dalam kainat. Makne dadi siji, mulane diarani manunggaling Gusti, manunggaling kawula. Nah, yo kawula iku pangeran yo kawula, iku tenan repot ini. Niki mung zendik. Nah, wah Gusti Allah mlaku lah niki. Gusti Allah numpak sepeda mari ngoten. Karena apa? Dianggap bahwa tidak Gusti Allah itu di dalam kandungan itu. Enggak ada Gusti Allah, tidak ada. Yang enak ya di dalam kandungan itu ada Allah. Mulane fal kainatu mangka utahi perkara kang maujud indah min dalam buki mulhid iku ainu wujudil haq subhanahu wa taala. Di menurut mulhid ya sampeyan kabeh barang sing maujud kabeh ini yo kahanane pangeran. Nah, sehingga berani mengatakan nama wujuda ilallah yang wujud Gusti Allah karena semuanya ini Gusti Allah. Iki lek asosiasinya mulhid. Tapi bagi muwahhid enggak. Sama-sama tidak ada yang wujud kecuali Allah. Dalam arti wujud kainat gak ada di dalam makom fana, sebab semuanya rusak, gak dianggap ada. Bukan gak ada, tapi gak dianggap ada. Dalam makom bako yang masih tetap terus Allah, gak akan pernah sirna. Mulane diarani wujud sing hak niku Gusti Allah. Gak percaya nih gampangan ini sampean nang kuburan. Kamu nang kuburan sama siapa? Dewi. Walaupun banyak orang mati nggak dianggap rono kok gak iso nulungi. Nah, muakhid pun juga demikian karena wujudul makhluk itu tidak ada pengaruhnya sama sekali, tidak dianggap ada. Oleh sampean nukang yang masjid ini. Wakai wong ini. Tapi tidak ada yang bisa nukang, nggak ada yang bantu. Yang adanya sama saja. Karena sama nang kono karo sapa dhewean aku remak ngono kok. Loh kok dhewean padahal banyak orang. Kenapa? Karena wujudnya orang semuanya niku gak ana pengaruhe. Dianggap tidak ada. Tapi bukan berarti orang-orang itu tidak ada. Betul. Niku bagi mulhid, bagi muakhid ngoten niku. Saged paham? Lho. Mulek. Nggih, mulek. Mboten to?
Ati padha-padha muni la ilaha illallah, ora enek sing maujud kejaba Gusti Allah. Antarane mulhid dan muwahhid di dalam memberi makna sama, tidak ada yang maujud kejaba Allah, cuman yang membedakan antara mulahadzahnya. Lek mulahadzah muwahhid maksudnya itu semua wujudnya makhluk tidak dianggap ada, bukan tidak ada. Dinisbataken nang wujude Gusti Allah. Ngoten. Nah. Jadi di dalam martabat fana, krana kabeh niki fana tidak dianggap ada, berarti tidak ada kainat. Dalam martabat bakok sing enek niku Gusti Allah tok, mula dianggap wujud-wujud Gusti Allah tok. Jadi niku seperti saya katakan tadi ketika panjenengan wis nukang nang kono dhewean. Aku nukangi si jampian tok. Walaupun wakai wong direnang kono bisa dhewe. Kenapa? Karena lainnya itu tidak ada yang bisa, tidak ada yang membantu, mulane diarani tidak dianggap ada. Makhluk semuanya enggak ada yang bantu nang pengiran gak enek. Gusti Allah gak butuh bantuan, diamu binafsi, mulane tidak dianggap ada, bukan terus enggak ada. Ngoten lho. Sampai ngoten nika mangsumat badil fana kabeh niki akan wujud hadis tidak dianggap ada, mergo asale gak enek terus kenek terus barono ilang. Kaya ndok amun kalau dari jauhan ada didekati gak enek apa-apa. Mulane menungso iki goleki ora enek. Lek wujud cara muwahhid, cara mulhid Gusti Allah wujude Gusti Allah al-haq niku fi zimnil kainat, dalam kandungannya kainat. Ulaha. Makanya kainat keseluruhan, barang wujud keseluruhan itu yo kahanane wujude Gusti Allah. Fil wujud wa dzhur wujude ya ngono, zuhure ya ngono. Kalau menurut kita zuhurnya ya bukan Allah, wujudnya Gusti Allah, tapi zuhurnya ya sampeyan ngono lho. Cara gampangane maneh kaya gini PT niku dalam hakikatnya enggak ada yang ada jenenge ndok. Nutas ndok kae lho. Tapi dalam zuhurnya ketok iki ndase apa ya ndase pitik, aja karane ndase ndok, ndok ora duwe. Ndas iki cakere apa cakere pitik, dudu cakere ndok. Tapi pitik iku ora enek sing enek ndok. Hakikate pitik niku hanya mejenge ndok lho. Mejenge ndok sing ditetes senenge lho rene ngoten. Ngoten. Wal mulhiduna mongko utahe mulhid azindiku yusbituna al-wahdah al-haqiqah. Ini padha netepaken sa mulhid al-wahdah ing tunggal al-haqiqah di wahdah sing hakiki berarti ya dadi siji. Lah dadi siji wong hadis karo qadim kok dadi siji iki priben siran. Bil kasiratil khalqiyati dalam akeh makhluk. Bil kasiratil khalqiyati ma'adami khibdi sertane ora anani ngreksani mulhidun al maratiba ing pira-pira martabat min martabatil haq subhanahu wa ta'ala saking martabate Gusti Allah. Ya kita ruh martabat Gusti Allah sangka dari alam lam maujud ala ta'ayyun sampai alam ta'ayyun awal sampai ta'ayyun sakdi sampai arwah dan seterusnya. Enggak sampai nang kono, ngoten. Enggak delok martabat-martabat iki martabat fana, martabat baqo wis kabeh. Wujude Gusti Allah tunggal. Wa yaquluna lan padha ngomong sapa sing mulhidun. La ilaha illallah ma'a mulakhadatihim. Sertane oleh ngliriki mulhidun bizalikal mazkuri lan kun-kun dat kang den zikiri. La maujuda illallah
wa hadzal qaulu taiki qaul wal itiqad lan itiqadku batilun batal inda alil haqiqah wa utawi hadzal qaul iku dolalun mubinun kesasar sing welo-welo Rabbana a'idna fi hadratika minasyarri wad dolal Rabbana du pangeran ingsun a'idna kula aturi ngreksa panjenengan ing ingsun fi hadratika ing dalem ngarsa panjenengan minasyarri sanging ala wad dolal lan kesasar al mubini kang bertelo wasabit lan kula aturi netepaken panjenengan akdamana ing pira-pira drama ingsun maksidah sidqin ing nggon sejane kebenaran kejujuran ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sesuk ganti Haqiqatul Arifin.